awar-awar godhonge jati godhong kluwih dieres rata sapa tawar rasane ati bendina disindir lak karo tangga ngono iku sing salah sapa ana ketumbar nok ndukur poko ayo sing sabar urip karo tangga lan patutulur iki wis duduk jamane mulane nek iso ayo sing rukun karo nek ana masalah sawarahno ojo nganggo gontok-gontokan sing tanpa dadi wong urip dolor ana alam donya kudu duweni ati sing sabar uga lahana ari sing duwe ati sabar uga gelem narima iku bakal dikasih marang wis ana contone wong tumindak ala ing tembe mburi mesti nek iso kudu awas lan waspada ojo gampang tenek pengaruh barang sing ala setitik ulur ojo digedhek-gedhekno iku mundak-mundak dadi perkara jare sing trimo yo gak apa-apa tapi sing gak terima totohane yo acak lakono telu cak cak ngateman pancen bener omonge wong tuwa ojo gogar geger lak karo tangga ngono winangka bala nek ana owah kaya mesti sambat karo tangga ana contone tanggaku dhewe leme rukune ana karepe ngomong gak tau ana eleke tapi nek gak butuh mencucu wae wong ngono iku dolek untunge dhewe gak gelem kesempil apa duwene nek ana tangga duwe ngelirik ae tapi awake nyeket dasar wis akad rono mrene kudu oleh jagat nek digunem wong
jare masakan dheweke ngomong penting gak melarang namung semanten kidungan kula mbok menawi lepat borong keresa kidungan sampean Cak. Aku ngeliku tersinggung aku. Kok iso ngrasakno kesinggung ya apa? Nalare ya apa? Ya kan critakno kemang kidunganku iku mang. Iya. Lah iya. Gelem apa gak pokoke gak iso nrimo tok lah. Gak gelem ngekeki. Kadang-kadang lah ono tangga ngono iku. Nek ono tangga duwe nglirik ae. Aku Cak. Iya. Termasuk awakmu banget. Iya nek ana tanggoku. Ana tangga duwe nglirik ae. Sepeda motor ngono ku. Atine mangkel. Kok gak mangkel tok, Cak? Bedodok. Gak bedodok tok, Cak. Geblok-geblok barang. Enggak. Lah apa? Awak adem panas dadan. Iku sik tuku sepeda motor. Ndae nek ana tangga wis iso tuku omah sak tanahe, tuku mobil. Tuku mobil bang jenenge tangga sebelah. Mari ngono sepeda motor, tuku mobil. Lho. Wes. Pernah ya apa? Ya akhirnya 3 dina opname aku tambah. Wong sing sabar kok cak pendik ngono lho. Wong sing sabar. Sabar iku lak sabar biasa iku. Sabar. Iki saking sabare. Ini sabar nemen iki sabar. Saking sabare sabar. Aku sampe dirasani tangga nang kampung iki terkenal, Cak. Tangga-tangga iku apik ambek aku. Nek oleh rezeki oleh panganan ngono diteri. Ana nggo piring, nggo mangkok, nggo rantang. Iya. Ngono iku nang nggonku numpuk sampe akeh Cak kata balekno. Ngalah wong ngemis tiba. Ya gak wong ngemis, tanggaku saking apike. Saking apike. Gak mentolo ndelok isa. Ya jarene iku lho, Cak Insap iku nrimo tok mbok gak tau ngekeki. Oleh rezekiku mbek piringe dibalekno ono isine. Oh iki masalah tangga ta. Iya, Cak. Cara dosoke tangga iku apa sih, Lek? Ya digotong ya disangga. Sing kudune digotong sing mati. Ya maksude ya apa kerja iya mati. Ya maksudnya iso kerja sama, tapi hatiku gak iso nglakoni. Ana paribasan. Iya. Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Sing dipikul sapa, Cak? Bebekmu. Wong ngene lho Cak Insap, ancene urip ana kampung yo. Nek iso ya kudu rukun karo tangga. Nek peno wingi mari dikeki kolok sak mangkok. Nek peno oleh rejeki, ya ngekek-ngekeki soto. Kakek rawon. Apa soto? Iki jagane doladat tok soto rawon iku Insap iku. Lah ana masak sih kurang kok. Bageno. Nek doladah iku gak ono soto rek. Rawon. Gule. Ya gule. Tapi mendina Insap. Iya mengkonsumsi iku tapi dalam bentuk mie instan. Moco ono soto kambing. Iki saja maksa kok sabil kok nyang gak maksa kok. Teko keri ki teko. Soto itu ayam. Tapi ono soto daging. Ono soto daging ono. Soto Madura iku daging. Oh, iya. Ana ning luar Jawa iki nyebut duduk soto. Apa? Soto. Makassar. Iya sing ngeru ku lho dodol soto. Soto ngono, sing gak ero. Coto tulisane coto. Coto iki jare basa Jawa kulonan Mataram iku coto itu blaen utawa tidak menguntungkan ya. Coto iku rugi. Nek nggonku iku conto iku apa ngaran coto. Waduh, coto rek gak iki rek. Ah, iya. Misale dagel. Coto iki bisa. Ono gak sing pur blas. Iya, wah coto. Nek nggonku duduk ngono. Example. Lho, example iku lak maksudnya iku contoh. Gambar iki kayak contoh. Sampel. Foto sing sampel ngono sampean ya. Iya. Sampelnya tangga iku lho ya. Ah, iya iki lho. Tangga iki ana kanan ana kiri kanan. Ana ngarep ana mburi. Iya, kiri kanan barek kiri dalam. Itu engko apa nisor ndukur iku, Cak? Doro. Iya jare. Ya wis cekak cingkrang iku mang lho Cak Insap. Nek urip nok kampung ya kudu apa
sing dianuno barek tangga. Ana kegiatan ngene, ya sing rukun ya kudu ngewangi. Sing dianune ku apa? Maksudnya umpama ana kerja bakti. Anu ku artine luas lho ya. Iya, sing paham aja sampean ngekek keterangan berkonotasi negatif. Anu murek gede. Anunya kamu. Aja merono ta lah, pikirane rungsep ae. Kampung apa sing paling terkenal ning Jawa Timur? Ayo. Kamu apa? Kampung. Heeh. Sing terkenal ning Jawa Timur. Jawa Timur. Wah, iki deh. Doli terkenal. Enggak wis digusur gak terkenal. Gak terkenal Itu kampung itu gang. Gang, gang Doli ngono. Remil. Kak. Oh duduk ya. Tambah apal rumus. Terutama kan kanca ludruk ya yang paling terkenal kampung Jawa, Kampung Sengon ning. Oh ya Jombang. Iku duduk kampunge kene rek. Nek Surabaya terkenal Kampung Seng. Oh iya. Kampung Malang. Lah Kampung Malang iki ya. Terus mulai kampung apa? Kampung 100. Kampung 100. Kampung 100. Heeh. Lah iki dungane piye iki ya? Iya. Kampungnya 100. Kampung 100 sih masih jeje 100 ngono ta. Tapi saya gak ono isan. Biyen niku daerah pelabuhan, Mas. Daerah basis. Istilahnya daerah basis kaya mes angkatan laut tengah itu kan anak kampung 100 kampung apa. Sekarang sudah menjadi mes. Sehubungan dengan kampung iku, Cah. Saiki ana undang-undang anyar namanya Undang-Undang Pemajuan Kebudayaan. Pemajuan kebudayaan lah. Untuk memajukan lah. Dalam hal. Jadi tradisi-tradisi yang ada di kampung ayo saiki diluri atau diuri-uri. Contohnya bersih desa, sedekah bumi, ada adat istiadat apa di desa itu. Kayak sing tak omong kalau Rek, sing jenenge tradisi sedekah bumi itu sekarang kan semarak. Ya pertama karena misalnya kayak Surabaya, Pemkot Surabaya berkenan berikan sekian dana untuk sedekah bumi, nanggap kesenian sing asal ke Surabaya itu salah satu pemicunya. Iya. Salah satu variannya pemajuan kebudayaan contohnya apa iku Cak lek MC ning Surabaya sing dadi loro pangkon. Manten iku. Sinoman. Oh iya. Itu perlu itu memang apa ya? Kearifan lokal. Jenius lokal. Iya. Tapi nek koyok karepku Cak Insap, karepku le pribadi lho. Nek ana sedekah bumi ya nanggap ludruk. Ya. Iki aku pribadi Cak. Iya, ndak pribadi bisa itu. Bisa karena ada undang-undangnya itu. Di mana lokal itu berpotensi seni daerahnya ya diangkat. Tapi kesenian itu kadang-kadang sih kasih di Tinggo malah gak ciri khas dari yo. Nah ini yang kudu dibendong, Cak. Iki contohnya ya. Contohnya apa, Cak? Ada MC Manten. Rata-rata Surabaya iki gawe kulonan. Pranoto cara basa Jawa. Pada Surabaya duwe jaran pegon, duwe manten pegon. Tugasnya sak pendek iku. Pangkon. Ngono lho. Iku sajane tugas. Dadi lek suatu saat misale insap loro ya kudu dipangku. Ola opo? Saiki dilestarekno. Niku warung pangkon niku. Ya gak ngono nek kanggo menguri-nguri kebudayaan ya kaya ludruk nek iso diuri-uri. Aja sampai generasi ludruk tambah di Buyarno. Tidak hanya diururi tapi konsep ke depan lah disesuaikan dengan zamannya tanpa merubah akarnya. Betul. Ya kalau ya kalau tak omong, kepedulian pemerintah itu sangat dibutuhkan sekali. Ya contoh gampangnya lah, itu mah kalau sedekah bumi kan kuat nggak dana. Sekarang dari 20 juta ya. Nah, diberikan kepada masyarakat desa kanggo merayakan dari sedekah bumi. Nah gak kesenian nek Surabaya kudu kesenian asli Surabaya. Nek yang ngono Cak, ditambahi disesuaikan dengan harus memupuk SDM para pelakunya. Tapi kadang-kadang yang ngono wis digawe 20 juta Pemkot Surabaya misalnya ya. Ludruk itu kok Jombang. Wayang itu ke Porong, wayang itu kan kadang-kadang diakali yang ngono lho. Itu kadang-kadang seniman sendiri. Yo, kadang-kadang. Oh, dari faktor SDM. Nah, saiki ngene Cak Pendik yo. Kaya nggone Surabaya iki ae induke ludruk sakmono kuwe. Iya. Tapi terus pemaine yo. Sing ana ya RRI iki. Ya saya dari kesadaran lah mana pemkotnya, kepala daerah, mana pemain ludruk, pemain ketoprak itu ada kerjasama yang baik.
sehingga angan-angan untuk melestarikan seni budaya itu bisa terwujud. Sudah ada undang-undangnya, tergantung saiki senimane, pelaku budayane, ngono ya. Kita kembalikan ke SDM-nya, sumber daya manusianya. Ya SDM ya teko SD, SMP, SMA. Wah, blakrak. Lah contohnya dana-dana sing kaya diberikan kepada masyarakat itu kaya awak dekan jaga timbang rezeki. Lah meneh tanggal 11 Juli iku. Lu tuh kasih awak dhewe iku, Cak. Lah iku. Mangkane awak dekan woro-woro bagi daratan masjid iku nggone pentas-pentas utawa lewat siaran radio kan satu menyarankan. Nek kepengin nanggap ludruk RRI alangkah baiknya datang ke kantor RRI Surabaya. Langsung aja kaki nanggone sing iki ganti wong liya wong mara dhewe. Menemui sapa Cak Insap? Ya menemui Ibu Ketua. Oh, termasuk Bupur ya namanya Bupur Bandari. Kandro alamatnya kantor RRI Surabaya. Nanti karo. Ayo ngasih karo ya. Pro. Ayo nanti. Jalan Pemuda nomor 80 sampai 90. Ya iku alamat. Ro lah. Ya peno kok kene suwe aku nang peno kok. Peno mbek aku suwe aku kene. Lah tanggal 11 Juli ku rek ya. Arah 16 RRI pentas yang ada di Dusun Balong Jerambah, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik, Kajati Sedekah Bumi. Lah kuwi sing rawuh nang di kantor iku ana ketua panitia yaiku Ibu Kepala Dusun Siti Nur Aminah ya Ibu Siti Nur Aminah. Iku ketua panitia. Ya. Terus sekretarisnya Ibu Sofia Darmayanti, bendahare Pak Nuruyadi, seksi keseniane Bapak Sudiono BPD, Bapak Taufik, Bapak Supranowo LKD, dan seksi perlengkapannya Bapak Suwono BPD, Bapak Riamin, lan Bapak Irfan. Lah seksi keamanan iki sing penting rek. Sing jaga awak main supaya aman iku meneh ana Bapak Muso, Bapak MDU, Bapak Sugianto, Pak Surono didukung Linmas Dusun Balong Jerambah, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik. Iku mang tugase kanca-kanca ya. Tapi aja lali semboyane. Iling-ilingen sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati, perumpat RRI Suara Budaya Surabaya.
Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih. Kalian giaran Ludruk RRI Surabaya, lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Arif Pribadi Esos. Produser pelaksana lan ketua Purbandari SSN. Ide cerita lan sutradara Cak Sabil. Dalu niki ndamel lampahan Getun Keduwung seri setunggal. Konco-konco ingkang nampi dapuan, Bapakne Surti dipun lampahaken Cak Pendi. Ning Murgiati dalu niki dados mbokne Surti. Surti katindakaken dening Ning Wiwi. Cak Hengki dalu niki dados Hardi. Sutiah dipun lampahaken Ning Purbandari. Ning Bella dalu niki dados Heni. Sombirin dipun lampahaken Cak Insyaf. Dengkek dipun lampahaken Cak Kusnan. Cak Sabil dalu niki nglampahi dados Gito. Pak Karjo dipun lampahaken dening Pak Depur. Dina dalu niki dados Prapti. Uul dalu niki dados Gemi. Sakni giaran Ludruk RRI dalu menika kairing swantening gongso Kyai Macan Putih lumantar Ruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Makarya sami kalian SMK Rajasa Surabaya, Winsa Surabaya, Universitas Trunajaya Madura. Operator audio dening Cak Isnan, operator video dening Cak Andi lan konco-konco. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Koordinator karawitan dening Cak Trio Umarwanto. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Kilo kopine, Pak. Yopo. Oh, batuk. Enggak, gak perkara atok iki. Kopimu iki lho kebuketen. Ngono ta. Iya, kopimu lho tuh gorokan mek nyangkrah ngene. Ya nek kebuketen ya tak longe. Ngene lho, awak dhewe wis tuwa, wis umur tambah, fisik mulai lemah ya. Nih gak kopi ku aja buket-buket. Oh iya. Wis pokoke mambu kopi ngono lho, Bu. Iya. Pokok gereng ya. Iya. Angger ireng. Iya, Pak. Terus porsine bareng yang ngono. Iya. Yes, gak apa-apa aku tak belajar. Perlu penyesuaian. Iya. Wong biasane ngombe kopi ping 3. Kadek ping pindho kan gak iso. Nagih to. Iya. Aku tak usahno iso. Aku gaweno kopi ping pindho wae. Carane ngene, Bu ya. Bisa kan isu tangi turu ya. Iku ngombe kopi. Beduk ngombe kopi. Sore ngombe kopi saiki aja isu-isu. Awan jam 10 kaet gawene sak gelas. Ngono. Ya tak didilane gak didi. Iya, engko sore jam-jam 3 jam 4 sak gelas. Gawene sak gelas. Ya wis. Iya. Jadi ngurangi sak gelas to, Jan. Iku bagus.
Pak. Kopi ku ngandung kafein. Ya. Pak. Selain awak dhewe ngomong kopi, ayo mikirno anake dhewe. Wedok. Awake dhewe biyen arek gedhe pikir lapo. Lho, wong jenenge arek anak, tanggung jawabe awake dhewe sih, Pak. Tapi iya sih. Awak dhewe anak tambah gedhe tambah mir-mir. Iya, arek tambah ketir-ketir. Kayak mancik pucuke ri. Waduh. Kaya ndok cak ndukure watu. Iya. Kaya ludruk lakon niku ae. Ya apa sih, Pak? Kaya ludruk lakon pendekan. Kaya ndok cak ndukure watu. Lah iya. Wong udah digoreng enak kok tekan ndukure watu lho apa. Iya lah, ceprot. Lah iku apa? Wis ya ngono ku mang lho, Pak. Ya anak iku ya dipikir ya enggak. Paribasane iku lho jari kanca-kanca ludruk lak ngono. Iya, apa. Mesti paribasan. Anak iku culno ndase digecoki buntute. Ya, tapi ana gak ana buntute. Sakakno wedhus wae sampeyan iki yo ngono, Pak. Ya maksudnya paribasan. Maksud iku ya dicegah didik, dibebasno didik, digandoli titik, diculno titik. Salah arek iku ngene. Ya apa? Arek iku nek dilarang seru, gak begal mek kancane yo gak maju. Iya. Iya to. Kuwi gecene culbro. Wis 11. Heeh. Terus arek iku ditekan nemen-nemen yo gak apik. Ya gak apik. Iya lho. Mbuh ngene. Sedeng-sedeng ae lah. Aja kolot-kolot dadi wong tuwek ya. Sedang-sedang saja. Tadi apa jenenge? Apa? Sedang-sedang saja. Waduh, kayak lagu dangdut yang sedang-sedang saja. Iya. Masa gak oleh rek ngomong ngono ae. Waalaikumsalam. Kula nuwun. Enggak. Omah dhewe kula nuwun. Kok sajake emak mbek bapak. Iya. Ya, jenenge wong anak-anak lho sur ya mane. Bapak memang iki ya ngenangen ya apa lah jenenge anak kok gede. Ade kok ayu pisan ngono. Dipun tepangaken Bapak. Bisa apa iki? Siapa iki? Kula Hardi. Mas Hardi. Hardi, Bu. Iya nak ya. Sur. Masang. Sampeyan yo ngono, sing ngomong sing jelas nek ngomong Surti. Iki siapa jenenge? Bloko Suto ae. Hardi. Mas Hardi. Soy. Hah? Pak, apa sih Pak sama niku ngomong kok? Oh, sapa saking cepete ya Pak ya. Iki. Nggih. Ngeten Pak. Ibu kula kalian Surti niki pun dangu tepangi. Kula nggih pun akrab. Pacarku, Pak. Nah, ya ngono agenae. Sing jelas kaya ngoten iki. Si genamu. Apa iku, Pak? Gendaan. Ngomong aku lho sik perawan kok sampe ngomong ngono ku lho. Iya. Kok si genan. Gal iki sik bujang, sik bujang ya. Single. Niki griyane Bapak sing anu nggih, Pak. Mulai riyen griya niki. Iki nah, jadi bapak niki urip sederhana. Nggih. Iki pun ya dandan yo gak iso ngebrutno nggih man. Lho ngoten. Oleh-oleh nih. Alah repot-repot. Boten apa-apa. Yo gak repot lah. Kula wau anu ngeten Bapak. Surti wau sanjang kali kula Bapak niku kadang-kadang nek dalu niku terus napa? Ademen kula tuh basakin jaket. Kula tuh basakin jaket. Larang iki, Pak. Iya. Oh, jare cerita-cerita jaket ngono. Iya. Lah terus ya apa sampe? Bapak kata di dhewe ngono. Lho, beres masalah ngene iku. Anu, Ibu ngapunten Bapak. Kula mboten pamer, kula kontraktor. Oh. Nggih, kontraktor. Nggih. Terus kula nyuwun Bapak kalian Ibu purun ndongaaken kula kalian Surti. Saged dados jodoh. Lek kula dados mantu Bapak kalian Ibu. Pak, ngapunten Pak nggih. Ngapunten Ibu nggih. Nggih. Mboten pantes griyane iki lek kula mangken mriki. Ngapunten nggih Nak, tegese griyane iki berarti kula bangun mangken lek kula dados mantu. Jenengan kan kontraktor. Nggih. Griyane bapakne gendeng to, gendeng lawas to. Nggih. Oh, kadhe muncul-muncul koyo ngoten. Nggih.
Enak jawab nang enak. Enake nggih dirubahaken. Kula brokaken nggih teh. Manten dibrokaken. Lho nggih kula gakaken malih. Oh, nggih. Gantos genteng beton. Nggih. Beton lho, Pak. Anu ngeten iki kula. Iku sing gak digawe iku sam biasa sampean Kula betone nongko iku lan. Oh, cor. Ya, Pak, ya. Kula iki anu. Usahane napa, Bapak? Kula seneng wedhus. Senengane ngon-ngon. Enggak ada kata. Nggih, jane kepengin duwe kathah jane. Ngoten nggih. Di situ tok kena gere wong tuwa. Walah. Kula mangke kula bantu, kula tumbasaken wedhus 3 doso gangsal. Alhamdulillah. Urut nggih. Pak. Iki Pak sampe gak njaluk sapi pisan lho, Pak. Sapi. Nih perlu ya kono sapi lho. Sapi kinten lah, itu kan sapi lho. Napa? Itu kan sapi kinten. Lho lek sapi nggih sementara untuk percontohan nggih ya nomor lek kula tumbasaken 9 ngoten nggih. Wih, nggih. Gak apa-apa. Wis gak apa-apa, Pak. Masih ngingoni ngarep gak apa-apa. Iya, gak pegel lah sampean. Oh, gak apa-apa. Teken nak. Foto teken. Lah damel opo sampean niku? Mak niku senengane kucing lak rembes sih kok iku. Nggih, kula senengan kucing, Mak. Iki niki sitok ada rembes pisan. Mak sampean niku pun jarang gumbul kula. Mula niku niki tuku wedhus nilak ngaten nah. Jarang-jarang digumbuli bojo kula niki pun wedhus bang kula tengok-tengok nggih. Mungkin tumut kula nggih, Bu. Lek purun kula jak teng ngene kolam. Ibu niki. Tepundi? Kolam. Nggih. Terus nggih kum-kum temriku cek enak seger ngeten nggih. Ya ampun. Betul merdu anak ngene. Mungkin bojo kula air panas, Bapak. Serti. Makmu dikum kolam gak medhu anak. Lho iki lho sampean rematik sampean cenu-cenu sampean iso ilang. Ngono ya. Bapak kalian Ibu pun kuwatos, nggih pun kuwatos. Kula pun janji kalian Dik Surti. Nggih. Kula badhe ngangkat derajat Dik Surti. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Punah. Bapak badhe nyuwun napa kula tinggali modal damel usaha ta ya. Nggih nyumbangake sampean mawon. Terserah sampean. Enten kegiatan ngot mawon. Biasane Bapak kepingin nih badhe usaha napa? Nggih mun ngoten niku ternak ngoten niku nah. Ternak lho. Nggih wonten desa kaya lintune ternak misale ngoten. Sabian napa ta napa? Aja ngojek menjoget lho. Dawa entar ya. Oh, mboten usah. Sampeyan wis tuwek kok ngojek. Anu Mas senengane ternak. Ya napa nek Ibu kula sukani alat-alat alat-alat pijet ngoten saged. Kula nek mijet mboten saged. Aja diparingi ngono, Makku. Ngono ya. Ilang dalane iki. Niki sampean tampi, Pak. Nggih. Matur nuwun. Kula janjian kali tiyang, Bu. Nggih, kula badhe kepeng. Nggih, Surti. Nggih. Iki tak kekno Bapak. Nggih, matur nuwun. Suwun Mas ya, Mas. Nggih, Pak, nggih. Hati-hati nggih. Nggih. Ndungane, nggih, matur nuwun. Nggih. Suwun ati nggih. Sur. Apa sih, Mak? Apa sih, Pak? Kok disitakon niku kan si arek wedok si perawan sik kencur. Iya, Mak ya. Iya. Kaya iku mung kok rada dewasa. Rada uwong ngono. Iya, wis jenenge pengusaha, wis mesti ae lah. Usia wisan. Kok curiga aku, jangan-jangan yo. Apa? Iya, jangan. Sakjane, Pak. Jangan-jangan apa sih, Pak? Sakjane Mas Hardi ku wis pernah oma-oma. Oh. Iki sik proses ngono tapi ngono lho, Pak. Oh, niku lho wong perawan dir kok. Lah, gak masalah. Ojo hati-hati lho ya. Hati-hati lho ya, hati-hati lho. Iya, gak masalah lah, Pak. Mung kan arepe cerai wisane proses iki. Saiki kok akeh buaya darat lho. Heeh. Wis gak apa-apa lah, Pak. Buaya. Sing penting awak dhewe ku ekonomine diangkat. Iya wis ya. Tapi Ma apa ku sing lakoni kan anakmu. Anakmu sing lakoni, Pak. Ya wis terserah. Hati-hati ngono. Hati-hati awakmu. Lho kon biyen di pacar biyen. Iya. Sapa ya wong iku sing seneng dhewe. Lho biyen iku. Sabirin. Ya seneng aku dhewe, aku gak kok. Ya wis tak anggap saling api. Sabirin. Aja guyon, Pak. Wis pokoke aku wis madhep. Kok aku dhisik nang kono ambek Sabirin ku putus. Aku gak putus, aku asline gak pacaran. Tak Sabirin ae sing GR. Koncoan. Yes, wong turu apik enak. Wong turu apik ae jarakmu ya. Nganut aku awakmu. Iya.
Aku iki terbayang-bayang karo Surti. Aku setiap saat, setiap waktu selalu memandang fotomu, Surti. Tidur pun fotomu selalu di sisiku, Surti. Ketok. Apa sih? Oh, niku tak sawang-sawang. Deleming dhewe sajane niku sing kok pikir apa? Pikir. Dengke, iki urusane masalah cinta. Awakmu aja melok-melok ya. Sopirin. Iya. Kon niku lho. Bolak-balik sing kok pikir. Iya, sing kok omongno. Masalah cinta. Sajane sing kok cinta iku sapa? Lho ya apa? Ki lho delok fotone. Loh. Oh ya, ayu. Lah nirin Suboirin. Arek iku ketok apa? Lho ya apa? Kok iso atik kon nggo fotone barang modelmu gak karu-karuan. Wis awakmu ketoke gak percaya ya. Aku wis persiapan untuk berumah tangga karo Surti. Loh, ya apa sih arek iki? Rin. Ya, ngoco. Wis ana paribasane. Wong cebol gayuk lintang. Iku lah paribasan. Tapi ya kenyataane ngono. Tapi kenyataane bukti Surti ku wis siap tak rabi. Iku lah angen-angenmu sih. Tapi awakmu seneng temen ambek Surti. Aku nek gak seneng, lapo fotone selalu kupandang. Tak dampingno iki nanggone HP. Nanggone profilku kabeh ku HP fotone Surti. Terus aku nyambut gawe. Nabung tuku iki yo gawe masa depan ambek Surti. Ya percaya nek awakmu ya nek awakmu sing duweni rasa seneng barek Surti terus kok nyambut gawemu temenan nabung tuku iki aku percaya. Tapi sing tak maksud sing tak pikirno iya Surti ku apa ya ngimbangi karo senengmu iku ngono lho. Baiklah, tak jawab nek awakmu ngono meragukan Surti ku gak cinta karo aku. Ki lho nang HP ku. Foto berdua jejer wong loro karo Surti. Oh, nek rangkul-rangkulan barang iki foto selfie temen apa awakmu iki ngedit ketempel maksudnya gawe AI ngono. Iya. Ya sorry ya. Asli ki ya. Uli lo tau ngomong dari Cak Sobirin niku lho kok ketoke seneng temen sih ambek. Lho, anjane iku ya salah satu bukti. Lho, aku nanggone badas kono, nanggone sawah-sawah, mangan mie wong loro aku. Ambek Surti? Iya. Apa romantis iku. Aku lho bendina liwat ngarepe. Iya. Badas mampir iki. Iya. Tak kandhani. Aku ben liwat gak tau ketemu awakmu. Loh, aku sengaja awakmu pas nek gak lewat aku nang kono. Ya gak apa-apa. Ancene. Apa cek awakmu ya apa? Kan tapi kan aku wis pasangan serasi to. Lho nek ancene awakmu wis karep Surti ya karep ambek awakmu kate ya apa maneh. Wong aku jenenge sahabatmu ya. Iya jenenge kancamu. Ya tak dukung ae. Cuma aku mau ngelingno. Ngene lho kek. Teke. Sopo jenengmu? Iki apa kok niku nyeluk kancane kaya ngono. Jenengmu sapa lali? Dengkek ya. Ngene kek Dengkek. Wis. Iya. Awakmu saiki yakinkan dukung aku bahwa aku akan menikah dengan Surti. Ya pujaan hatiku iki. Iki lho, awakmu tak kei duit kilo. Loh, gelane aku kok perseni ngene. Ya iya. Percaya aku rek. Anjene berarti awakmu iki karep temen. Loh, iya. Ya aku ndongakno ae muga-muga dadi kaki-kaki lan nini-nini. Nek anjene iku jodohmu. Iya. Ngono lho. Rin Sobirin tapi yo iling-ilingan. Kek Dengkek. Loh, lambe wedok kok. Alah. Kita. Lah iki lho. Toh kita Sobirin iki lho oleh angen-angen kepingin duwe bojo sing jenenge Surti. Apa ya klakon. Iki lho sik lho jenenge Gita. Ndoko gak awakmu maido. Lho ya gak ngono tapi memperbaiki keturunan, memperbaiki ekonomi.
Nek awakmu ngomong untuk memperbaiki keturunan, paleling aku. Eling arek iko. Arek itu. Ya. Nek sing lanang elek, sing wedok ayu, umpamane duwe anak lanang ganteng, pantes gendong endit. Iya. Ya. Soale sing lanang ganteng sing wedok elek. Nek sing wedok ayu, sing lanang elek duwe anak wedok ayu, pantes soale gendong endit. Gendong endit apa sih? Terus makne ayu ngono lho. Lah iki aku ndelok isap iki lho. Isap. Sabirin. Lah ya bener, Cen. Ya sabirin wis sing sabu. Kan bener. Oh iya. Iya. Surti ya mong ayu. Iya, Surti ayu kuning. Ya mong resi. Ya mong gak ndek apa-apa nyun sewu lho ya. Iya. Insya Allah wah seorang pekerja keras. Iya. Senajan to ngingu wedhus ya. Wedhus wedok. Mana. Mau tukokno apa maneh? Tukokno sapi. Sapi wedok. Mana. Tukokno. Terkena truk wedok. Mana. Iya. Tak insap jangan dipandang secara fisike. Isap sobirin rek. Isap. Lah garis miring ya. Iya, garis miring ya. Lisangan aku miring. Garis miring isap. Iya. Makane dadi wong. Aku takon ta. Apa? Hubunganmu karo Surti aku seru. Loh, iki lho. Pesen kok juga sembarang lho. Ya aku iki wanita. Pak, aku iki laki-laki yang bertanggung jawab. Idaman, penuh tanggung jawab. Tak gawe temen rumah tangga sing temen. Iya. Umpamane kok ketemu balik Surti, kok dadi mantan iki ya jajar lungguh ning kuwade ngono. Gak. Lho ngono. Lungguh nang gone pos Kambling ngono. Ya nang gone kuwade rek. Maksudnya kita ngene lho umpama kon dadi mantan ya diringno wong akeh ngono wae. Gak. Lah diringno apa? Hansip. Ya apa sih rek? Jangan kan umumnya adat Jawa. Iya. Ning ningku adep-adepan terus iku sawat-sawatan joro kan biasa. Iya. Oke sawat-sawat joro kok. Gak sawat boto. Lho, ya apa ngono kok ditakokno? Lho itu kan adate wong Jawa. Iya. Sungguhan pean karo Surti kan. Iya. Selamat. Iya selamat iya. Anggap wayang lutuk karo apa ngono ya kok. Iya ya jelas lah aku mengutamakan iki tradisional lutruk. Heeh. Yo. Karo ngedol bengkoke lurah ya. Ada apa? Kon ngenyek karo aku dadane to gitu. Lho ya apa? Aku wis duwe tabungan, tak depositono. Sepirin. Aku pesen. Apa? Yo, wong jenenge potongan pas-pasan soalnya nek ndelok apa sing wedok Surti ya toh? Iya. Ayune koyo ngono. Heeh. Tapi dia keyakinan modal utama keyakinan. Ngene lho, aja mandang ngono, aja mandang fisik. Cinta itu mengalahkan segala-galanya. Contohnya sapa? Loh, contoh Mas yo aku elek, tapi nek wis ku jodohku. Cintamu jenenge cinta, tidak memandang fisik, tidak memandang harta. Nek delokna elek gak trimo. Loh, yang belani. Tapi iki anu gemi apa itu utun. Lho ya apa? Lho wedhus sak kandange. Ya kan. Lah nek karo kandange turu nang endi? Turun nang ngene kita. Ya wis pesanku ya, Surtiku arek yang engkau bener-bener mau bimbing, saya yakin bisa tangga sakinah mawaddah dan warahmah. Itu sudah menjadi tujuanku. Aku lho moro-moro sering melok iki. Aku apa? Penataran P4. Ya melok iki ana simulasi. Ana pokoke pemberdayaan gunaan wanita. Enggak yo melo rekreasi. Enggak melo pemberdayaan wanita wis ngono. Enggak, aku boleh lali yo. Melok partisipasi. Wis pelatihan ibu kakak, posyandu dan lain sebagainya. Yo pelatihan ikut apa yo? Apa iki? Tentang meeting. Enggak. Meeting masalah bagaimana hidup berumah tangga ambek ngono. Olah apa? Enggak, iku lho.
gitare ambek dengkes. Ketara nek wawasamu iku dangkal. Riko cerita gak ambek Surti. Yo serius lah. Salaman. Yo wis. Temen yo. Lek, salaman. Yo. Yo. Kita tak kei 500.000. Aku Kon piro mau? 500. Gak mentolo tak balik gak mentolo. Wes ya. Wes, selamat tinggal. Coti. Surti. Iya, Mas. Gak usah kaget. Keadaane masmu yo ngene iki. Yo. Iya apa? Apa yo keren Mas sampean Ngono ya? iso mewah. Iki tingkat lho. Tingkat loro. Iya, lumayan. Ya ta. Terus kira-kira awakmu kok Yo luas ngene lho. lho, ya jelas. Ih, lengkap yo Mas yo. Kira-kira awakmu kok njaluk kamar ngene ndukur ae. Sembarang lah Mas, pokok ambek sampean ngono lho. Ngono. Ya iya. Ya aduh Mas. Ruangane sakmene gedene lho. Sampean ya apa iki oleh ngresiki iki? Aku nek ngresiki omah iki, aku nyeluk tangga, wong loro. Tak ngresiki, tak bayar cukup. Oh iya seneng Mas. Ya ta? Sosok ya apa nek mbek aku Mas? Nah, Yo ndolek rewang maneh. kudu tak golekno pembantu rumah tangga. Aku mau Senenge Mas. Aku mau nek Surti sampai nyapu apa maneh ngepel enggak? Suwon dadi aku diratuna ya Mas ya. Tak sayang. Matur suwun lho Mas. Wis tak enakno uripmu Surti. Matur suwun lho ya Mas ya. Cuman aku kate takon ngene. Takon apa sih Mas? Awakmu besok kepingin mek dadi ibu rumah tangga tok atau kepingin jadi wanita karir? Wis sakjane iku pengen wanita karir Mas. Wanita karir. Wanita karir. Bakatmu nduk ndi kira-kira? Aku iku seneng no seni. Seni. Iya. Aku seneng tari-tarian lho Mas. Aku pengen duwe sanggar, pengen apa ya Mas ngono lho. Kepengin duwe sanggar. Heeh, ya tari-tarian ya sanggar seni, sanggar senam. Ngono lho Mas. Terus keuntungane nduk ndi iku ngono lho. Ya kan bugar tubuhe Mas, apik dadine. Duduk perkara tubuh apik, tubuh bugar. Entuke dhuwit teko ndi iku? Ya teko iku mang kan awak dhewe duwe sanggar. Duwe apa klub olahraga. Nah, terus duwe iku mang apa sih? Sijine mang lali aku Mas, sampean. Ngene lho. Umpama nek tak bukakno tuku ya apa kira? Buka toko aku lak malih njagrek nang kono Mas. Lek tak bukakno sanggar. Aku kan gak iso nang-ndi. Lek tak bukakno sanggar senam utawa sanggar kesenian. Sanggar senam. Pelatihne sapa senam? Ya mesti yo nyeluk lah Mas. Nyeluk dhewe. Mesti iya lah. Awak dhewe kan bose ngono lho. Ngono ya. Iya. Terus sanggar tari iku mau ya padha ae yo ngono. Khusus anak-anak apa sing remaja? Sembarang wis pokoke semua ditampung. Manggil guru ngono lho Mas. Ngono. Terus klub olahraga iku utama lho Mas. Olahraga apa maneh sih? Ya ana fitness-e, ana iku seneng Mas, happy, tubuh yo jadi bugar ngono lho Mas. Rasaku nek senam tok iku mau wis jadi bugar. Lho ya siji maneh. Sing khusus kanggo apa jenenge kanggo fitness ngono lho Mas. Tak turuti tapi anu ya bertahap ya. Bertahap. Iya bertahap, gak langsung dol kabeh kudu ana ngono ya. Bertahap. Sing jelas aku kepengin bahagia uripmu. Lah ngono kudune. Sampeyan iso saulang kanggo biayaku ya apa Mas kira ngono. Saumpamane kanggo ngono-ngono iku mang lho Mas. Kira-kira saulan sampean tak kei duit 20 juta cukup ya? 20 juta. Ya kurang sakjane Mas. Kan gede ku biayae ngono iku.
Perawatan iku khusus perawatan tubuh. Kanggo modale, kanggo nyediakno alat-alate engko aku kabeh. Oh, wis lengkap. Maksudnya cuma khusus kanggo pribadiku 25 juta satu bulan. Ya wis tak gawe cukup, Mas. Cukup ya. Sur. Janji. Iya, Mas, janji. Janji apa? Awak dhewe urip berumah tangga untuk selawase. Ya iyalah, Mas. Ya? Iyalah, aku sekali seneng mbek sampean, Mas. Lek perlu dalam suka dan duka awak dhewe selalu wong loro. Yo nek iso ya suka tok ngono, Mas. Nek dukae kan yo wis saiki kan wis enak, wis penak yo. Yo, tapi yo tak jaluk ae jenenge sisian urip iku mau. Surti sing jenenge sisian urip iku jarine wong tuwa biyen kena digawe pedaringan. Artine lek dhuwit tak kei, dhuwit blonjo tak kekno nang ngene bojo, ya bojo ya sing pinter-pinter ngelola keuangan iku mau. Mas, aku duwe sanggar senam, duwe sanggar seni, duwe klub olahraga, fitness, nguniku. Sing jelas ngene. Sing jelas aku gak ngelarang nek sampean kepengin seneng, cuman seneng iku kudu ana batese. Eling lho ya. Besok sampean niku wis dadi bojoku. Nah, sampeyan lho Mas, sing penting Mas, iki sampean masalah sampean selesekno dhisik. Kudu diberseni lho Mas. Aku mau nek sampean loro-loro anu maneh, balik maneh mbek bojo pean ya mau. Lah opo sih? Iki tenan lho Mas yo. Ono paribasane wong itu kok didilat maneh iki. Lah iya, ya kudune ngono dibersih gak apa-apa lah aku. Entuk dudo, gak masalah. Iki mek nunggu waktu. Nunggu waktu. Iya, aku wis nyawa pengacara kok wis. Iki wis prosesnya wis kepiro? Oh iya tak sarana pengacara aku duwe dhuwit lho. Iya percaya. Lah apa sak repot-repot melok sih. Iya sih. Wis percaya karo kene saya. Lu ngempet kene saya. Oh. Mas, ojo ngene lah. Lho yo selungguh jejer ngene. Anu ya. Iki mbek makmu iki kuwene. Mas ya kuwene ya Mas ya. Ya ngene lho. Aku biyen gak tau ngalami kaya iki. Yo. Sing tak jaluk iku sisian urip iku ya kudu romantis, rumah tangga kudu harmonis kan ngono sih. Iya. Ya kudu ngono lah Mas. Kita harus selalu menciptakan suasana yang harmonis, yang romantis ngono. Yo tambah suwe aja tambah ado ngono. Jenenge bebojoan tambah suwe tambah sayang ngono lho Mas. Waduh. Perhatianku penting karena perhatianku bagian dari kesetiaan. Iya kudune ngono Mas. Ya sayang. Kudune ya perhatiane ya kudu luwih-luwih lho Mas. Terus nek awak dhewe iso dadi sak omah kira-kira aku nyeluk sampean apa ini? Sembarang lah sampean biasa nyeluk apa nang aku? Aku kok kepengin nyeluk mama ngono ya. Mama. Sembarang lah Mas. Tapi sing khusus ngono po. Khusus apa? Yayang ngono. Iya wis yayang tapi sak teruse lho ya kok yayang terus donge duwe anak ganti nang anake. Ya khusus kanggo aku, spesial ngono lho Mas. Iya. Terus aku takon lagi. Bapak ibu sampean sing mari aku teko omah sampean terus kira-kira ngrasani apa? Ya ngrasani seneng bangga lah anake duwe pasangan calon pasangan sing luwih-luwih lah ekonomine iso ngangkat derajate wong tuaku ngono lho Mas. Ojo kater engko anu. Tapi nginep Pak, iki nang iki. Nginep. Iya aku wis maune izin nang wong tuaku nek nginep engko arep ana acara. Mending kok tak terno ambek nukokno kebutuhane bapak ibu sampean. Iya, seneng iku tambahan, Mas. Seneng ya. Seneng wong tuaku ngene iki. Ojo kuwatir. Mas, ya omahku ya dibangun lho. Omahe wong tuaku. Iya. Ngene. Ngomong karo bapak kok ngitung kira-kira sing diperlokno bangunane sing ya apa. Kan ngene daerah ngene sampean kan tukang akeh. Jenenge wong tuaku iku wong desa ya gak ngerti hitung-hitungan ngono Mas. Pasrahno sapa ngono lho Mas. Diborongno ngono lho. Ngono ta? Iya lah Mas. Pasrah karo aku. Bapakku iku gak ngerti belas. Pasrah karo aku, kok aku tak hubungan karo koncoku sing pinter gambar ya ta? Engko tak dudono bapak, tak dudono ibu. Gawe arsitek lho Mas. Lho ya digambar dhisik. Oman desa. Ukurane omah iku pira digambar, butune kamare pira kan ngono sih. Tambah lek iku Mas. Tambah serba sip.
Ojo kuwatir. Sampeyan oleh Hardi iki wis ta? Ayo percaya banget Mas. Kok Mas sampean kok ngene iki sembo hitungane pirang M ya Mas yo? Wah, bangunanmu aku sepurane. Aku gak iso ngomong ngitung dhuwitku entek piro nang omah kene. Sampeyan ndelok keramikku kayak ngene iki. Lah yo keramik koyo ngene. Duh kelas kabeh. Sofaku ya apa? Iya ta? Iso kayak ngene Mas, mentul-mentul gak krasa blas. Ngene iya. Iya Mas. Surti? Oke. Apa sih Mas? Ayo tak gandeng. Apa perlu tak gendong? Gendong. Gendong ya? Iya. Gendong awak dhewe munggah nang dhuwur. Iya. Gendong ayo. Ayo saya. Ayo Mas.
Mbak? Nggih, Ibu. Oh alah, iki sampean kok gak tahu apa? Gak tahu ketok ning nggone taman kene. Awak sampean ku lagi teko ta? Nembe 3 bulan wingi. Oh 3 bulan wingi. Berarti nanggone bos sampean terus yo. Gak esok metu teko omah. Tasik dereng medal, tasik dereng angsal jatah jalan-jalan. Oh saiki mau wis oleh wis 3 wulan. Nggih, alhamdulillah. Sekalian iki wong mantun blonjo, nombasne popoke sing kula openi niku lho. Oh, nggone kula ngopen tiang lumpur. Bosmu. Oh, ngono. Iki Hai guys. Selamat malam. Mentang-mentang saiki wis nang Hongkong jarine guys ngono yo. Iyalah, mosok nang luar negeri masih ngomong apa iku? Jawa. Lah tapi nek awak dhewe sak kampung lho nyapa. Ya padha-padha teko Indonesiane kok sak negara kok yo gak masalah. Yo. Sithik-sithik yo harus iso bahasa Inggris. Iya nek sampean kan bahasane bahasa Inggris Timur ya. Iya, nek awak dhewe kan padha-padha wong Jawa lah, dhek kan gak patek Jawa. Tapi enak yo adewe ngene iki kerja ning luar negeri ono perkumpulan sing wong teko asale. Biasane biasane ngene ya engko ya Dik Prapti ambek Dik Gemi ya. Engko biasane nek dina minggu keempat iki mesti kumpul-kumpul ning taman kene. Wah, enak. Isuk jam 09.00. Oh, berarti kayak CFD karo jalan-jalan ya. Pokoknya ning kene pokoke kumpul-kumpul. Biasane ning kene kan wis ono sing apa? Ono sing kafe-kafe sing buka-buka Pak saya isuk ngene ku lho ya koyo nang Indonesia persis. Ya cuman yo pesenku yo sampean nek wis kerja nang kene kan sampean lagi 3 wulan. Tapi nek Dek Gemi kan wis rada suwi. Wis hampir setahun yo sampean yo. Alhamdulillah wis setahun wis setahun yo. Sawah aku iki. Pinter. Padha, masih aku yo ngono, Dek Prapti. Aku yo ngono. Biasane rata-rata nek awak dhewe wis kerja ning luar negeri ngene iki kan gajine kroso ya. Iya bener. Gajine nek koyo awak dhewe nang Hongkong iki minim nek dikurusno nang nggone Indonesia ngono kira-kira ya sekitar 23 lah. Iku wis kroso banget. Mesti wis oleh apa-apa. Setahun iku lho wis oleh. Makane sampean besok ya ngono ya. Duwe cita-cita. Cicil pengen tuku tanah ya. Yo sesekali blonjo barang branded iku lho Prapti mumpung nek luar negeri iki lho. Guaya pokoke. Uang bisa masuk kapan aja di luar negeri ini. Kita ayo foya-foya sesekali mumpung masih muda. Tapi mumpung masih belum berkeluarga. Aja ngenyek ngono, peh aku wis keluarga. Terus aku gak oleh jajan blas. Tapi ya pesenku aja foya-foya nemen-nemen rek. Dieling-eling sampean niku ya nabung. Bener, tujuane nabung iku sing penting. Yo Mbak, tapi yo mumpung muda lo Prapti, ojo apa ya, ojo terlalu mikirin yo. Ya seneng-seneng gak apa-apa sih, cuman kolo-kolo. Lah koyo aku koyoke minggu ngarep ae deh, nek saiki aku tak nabung sik. Iya. Sik lagi 3 wulan, mosok arep foya-foya entek dhuwitku. Sik durung krasa ya. Oke. Iki contoh nih, ayo nyedek rene. Oh iya, napa niki? Iki omahku sing wis dibangun lho. Dadi tak kirimno nang Indonesia, tak kirimno nang bojoku, dibangun ke omah kok ngene iki. Pasti bangga iku keluargane. Iki sawahe lho, iki sawahe lho. Iki sawahe. Lho iya wong iki. Sakake iku, Mbak. Iki kiriman teko bojoku. Kirimane hasilnya teko bojoku dadi dibangun ke omah wis 2 tingkat. Iya aku yo pengen pantes Mbak nang kene. Lah aku kan wis jalan-jalan. Gak pernah aku lihat lo nenteng tas branded kayak ngono lho. Loh, lah kan tujuannya ya ono lah. Ngene. Aku iku duwe cara. Caraku ngene. Nek aku pas kerja, duit kan tak kumpulno ya. Terus ono target, misalnya dalam 6 bulan ngono kan setahun ya. Awak dhewe kan ono wayahe mulih iku. Lah engko nek wayahe katene mulih, iku aku baru blonjo. Wah, blonjo gawe oleh-oleh sekalian. Dadi blonjone iku menisan digawe oleh-oleh. Terus kadang-kadang nek ade mulai ning hari-hari tertentu, ning kene yo ono diskon lho. Wah, berarti ono big sale yo. Aku blonjone pas ngenteni diskon ae ya. Iya yo gak apa-apa. Heeh. Iku gak masalah. Barangnya lho padha. Hargane kan jatuhe rada miring ngono lho. Iya wes.
Dadi enggak setiap bulan iku ya gak apa-apa sih dhewe pengen memanjakan diri ya. Tapi kan gak terus-terusan dalam setiap bulan ngono. Neng hari-hari istimewa tok. Ngono caraku. Dadi duitnya kok sok mlumpuk maneh, metune luwih titik. Iya bener banget, makanya aku kayak yo pengen foya-foyane sok ben-ben ae nek terkumpul akeh. Tapi aku nek oleh takon ya, soalnya kan aku neng kene kan wis suwe ya. Nek sampean kan laki-laki piye? Ndoro-ndoromu bos-bosmu ki gampang toh, gak ono sing aneh-aneh kan? Alhamdulillah. Aman yo. Bos-bosku, majikanku wonge penak-penak pol. Malah nek mari blonjo kayak tas-tas branded ngono iku to. Tas branded wonge sing kawak ngono iku diken aku. Oh, ya berarti wong apik. Sing penting sing apik kan. Nek sapa ning Gemi iki? Waduh, nek Dik Gemi iki koyokane ya wis kerasan wisan. Wis setahun lho nang kono. Lah iya lah. Nek iso koyok ngene iki koyok aku nek iso ojo sampe ngalih teko tempate awak dhewe pertama kerja. Soalnya apa? Nek neng kono awak dhewe wis maksudnya wis apa ya? Awak dhewe wis bekerja dengan baik, cocok ambek bose, terus neng kono pekerjaannya ya nyocoki, otomatis kan ya wonge enak, dadi awak dhewe ya enak. Tapi kadang aku iku mikirku wediku ngene, kadang aku nyaman, enak kerja ning kene. Engko jelalah urung sampai mari kontrakku wonge sing tak openi meninggal. Ya Allah, ya aku bingung. Ya sik ya engko muga-muga dipikirno maneh. Wis gak usah mikir iku sik lah, sing penting tugase apa saiki ya iku sing dilakoni ngono. Ambek engko nek misale awak dhewe ana apa-apa kan awak dhewe ana pos pengaduane. Dadi engko ojo wedi-wedi nek enek masalah ngono lho. Dadi nek supaya engko nek ana masalah-masalah apa-apa gak berlarut-larut ngono lho, Dik. Ya adik-adikku kabeh. Dadi nek soalnya ning kene iki awak dhewe ya adoh dulur ya. Ya awak dhewe kanca-kancane dhewe iki sing dadi dulur. Dadi nek apa-apa ya wis naungan hukum iku dulure awake dhewe. Ngono ya. Tapi yo Mbak, mumpung sek single iki lho Prapti. Yo mumpung duitnya sek akeh, yo ayo kita iki lho nyalon ta. Nyalon ono nyalon sing anu wong Indonesia ono. Biasanya aku sih murah ora? Ya murah lah, apa meneh ade padha-padha wong Indonesiane ya. Ya wis njajal wong Indonesia wae langgananku. Yo, aku soalnya cek arep nabung kok iki tak golek wong Indonesia sing rada murah ya. Iya, ya gak apa-apa. Iku fasilitasnya padha kok, cuman dhek nang kene ngono. Heeh, nek nyalon nek Dik Gemi sering ta nyalon. Ya iyalah, Mbak. Tapi penampilan sampean Mbak. Tiap minggu lo nyalon. Tiap minggu lo Mbak. Saulan pisan ae lah aku saulan. Mumpung masih muda. Tadi kan targetnya aku itu Mbak, selain tadi wanita independent woman. Bahasa sekarang itu independent woman. Terus supaya ya apa ya? Glowing. Apa sih istilahnya itu? Apa ben ketok mapan ngono ta. Misale kok nek mule cek yo lek mule teko luar negeri lek Mbak Gemi lek dadi ayune ngono lek rambute malih kenceng-kenceng sak sodo-sodone sapu malian sing dhisik sak urunge budal ning Hongkong ning luar negeri rambute kriting. Ayo ngono. Dadi ojo merubah diri nemen-nemen lho yo. Isin ta sampean ojo merubah diri nemen-nemen lho. Tetep dadi wong Indonesia lho yo. Iya, tetep cinta karo Indonesia tapi yo apa ya pas mulai iku lo bisa dadi wong sing terpandang gitu loh Mbak. Glow up nah iku bahasan glow up. Tak kira kinclong, tak kira nek ngono kuwi kan yo cita-citane sampean kabeh, cuma sing tak peseni yo misale dhewe mulih nang Indonesia yo dengan penghasilan koyo ngene nang kene saiki mapan, maksudnya nang kene sok kerjaane yo enak, ndorone enak, bose enak, pemerintahane yo enak, yo aja sampe dhewe iki dadi sombong ngono lho Mbak Gemi. Ojo sampe sombong lho yo. Aku iki yo menjumat iki yo alhamdulillah tetep ngirimi nang gone wong omahan iki koyo
ana ujub teko nggonku ngono lho, kayak misalnya sedekah Jumat, ta misalnya pas aku tironan tak apa iku tetep dibancai, tetep dikei apa dikekno sego ngono iku berkat didung-dung iki berkatan. Dadi tradisine sik tetep ana ya. Cuman mbok kirimno ning Indonesia. Wong omah sing gawekno, sing masakno. Sing nyukupi pembiayaane sampean. Lah iku apik iku. Dadi masih dhewe lunga nang ndi-ndi, lunga nang bangsane wong, tetep tradisine awake dhewe tetep digondeli. Sampeyan sik kirim apa meneh ning Madura ayo? Neng Madura ngirim ya duit. Iya. Duit kayak apa iku? Tiga tuku sawah. Oleh sawah. Kerja setahun oleh sawah. Yo omahe wis ditandani. Iya, tapi yo nantilah lagi. Sek hidup enak dulu nang kene. Sing penting sampean padha duwe cita-cita, padha duwe tujuan ngono lho ya. Supaya meneh nek mulih kok dhewe bener-bener nggawa hasil ngono lho. Kok nek dhewe kok nggawa hasil malah tambah dadi omongane tonggo. Iya. Kerja semono suwine ning luar negeri kok ra centel opo-opo. Nah, kok yo sik panggil lah. Nek disawang tonggo kan gak enak lah. Misale, wih kerja lah gak tahun tapi yo gemi iku wis tuku sawah lho, rak seneng yo. Omahe mari dadi tingkat 5. Apa meneh aku saiki wis 4 tahun lho, wis oleh sawah, oleh omah wis dibangun. Wis sak kandang buk iku sapine. Tapi yo, Mbak. Ya apa? Mbak, percaya enggak sih ngirim duit nak keluarga terus oleh sawah oleh omah iku kok iso? Piye carane nabunge iku? Yo iso lo carane. Aku nek gajian ya misalnya gajianku ke biasanya kan per bulan. Ada kan kabeh gajiannya per bulan toh. Iya. Aku setahunku tak dadekno 4 termin. Tapi termine iku sak termin iku 3 wulan. Dadi 3 wulan pisan aku kirim. Kan wis oleh akeh. 3 kali lipat ya per bulan. Iku wis oleh akeh. 4 kali ngirim dalam 1 tahun wis iso digawe omah. 4 kali ngirim maneh iso tuku sawah ngono lho. Iya, berarti hasil gajian iku disisihno. Tapi ya pancene, sing neng omah sing dititipi duit barang ya kudu bener-bener sing dipercaya. Kaya aku keluargaku dhewe, ya bojoku dhewe. Soalnya kan aku duwe anak, ya lah anakku ya sekolah. Terus bojone Mbak nang kampung ra kerja? Ya kerja. Wong lanang ning kampung gak kerja lek tambah dadi omongan. Terus anakku ku diopeni ibuku nang omah desa. Dadine bojoku iso leluasa kerja. Tetep kerja. Berarti iki wong-wongane wong iki penghasilan kabeh. Sing lanang kerja, sing wedok apa meneh. Ya muga-muga. Dadi wis pokoke sing penting ku kabeh mlaku ngono lho. Yes, ayo mlaku yuk. Nang kene enak lho sego goreng yo an. Sego goreng, tapi yo ngono, kok dikeki koyo keju, dikeki ngono-ngono iku lho. Enak ning sego goreng seafood yo. Iya. Tak traktir yuk. Ayo. Boleh. Ayo belok kanan yo, belok kanan ayo. Dengkek ambek kita iki dijak rembukan musyawarah kate matengno lamaraku ambek Surti dadakno. Kaget aku kek dengkek. Tekomu kapan gak krungu klesete. Masian yo krungu nek aku iki kumburine ket mangke. Iya karo saking konsentrasi fokusku. Fokus nang ngene Surti. Iya. Saking senenge. Sampai ambarek kancane ae gak. Yo sepurane memang cinta itu mengalahkan segala-galanya. Yo percaya tapi aja nemen-nemen. Iya. Sopirin Halo. Loh, lah iki apa toh? Beneran wis mapan kebeneran ketemu Sopi. Nah awak dhewe kan kari ngetutno ae kapan waktune yo. Ya apa? Ya wis siap-siap toh. Awak dhewe kan kapan ngene lho rek. Oleh ngomong nang awak dhewe berangkat iki yo mari rembukan ambek awakmu iki. Aku akan langsung nanggone wong tuane. Lah, ya apa pantese
aku nang wong tuane iku kok ngomong ya apa, terus nggawa apa. Ngono lho. Ngene. Ya. Kalau berniat baik temenan ya. Iya ya apa? Adatmu lek wong Jawa dhewe ya. Iya. Sak durunge ketemu wong tuane. Heeh. Biasane kunjungan pertama nakokno keserikan. Iya. Nah, ora ketang 1 2 kudu nggawa-nggawa, Cak. Lah ya iku aku. Maksude ngene lho. Gak ketang nggawa kain-kain sak suwek. Kayak apa kayak gak suwek iku? Gedang-gedang sak supit. Kayak nyopet lambemu kayak. Ya apa? Ngene lho. Iku paribasan. Ya oh paribasan. Telan mentah-mentah dengan verbal ngono kain suwek iki. Lah enggak aku kan gak ngerti. Biasa lek awan gak apa sih? Apa? Rok lambi rok apa jarik ta apa? Siapa? Apa Surti. Surti ngono. Apa daster? Lho kok rek Surti ngono arek modis. Keren. Lho modis koyo maksudnya penampilan. Biasane Surti tiap hari ini saben dinane iku apa sing dipakai kon kudu iso nyurteni. Senengane apa? Ya biasane nek santai-santai sih dhek sering gawe celana, kadang ya gak celanoan. Ya gak apa-apa. Gak celanoan terus ya apa? Maksudnya gerok ngono lho. Berarti modele Surti sing digemari sing pantes barek ukuran Surti kon ya kudu ro. Kira-kira mak tukane celana apa rok wis ngono. Ya tak nek iso tak tukono karo-karone. Ya rok ya celana. Iya. Lah terus nek awak dalemane. Ya wis kabeh lengkap lah. Ukurane ro. Lho, ya iku durung ngukur aku. Apa ketakon? Ya apa sih arek iku? Ya kudu ro rek, engko tuku size. Ya wis tak perkiraan. Aja dipikirno ditakokno. Iya. Ya di samping iku. Iya, sing tak tukono sing apa ya? Sing pakaian gawe sehari-hari sing casual terus marunu. Casual. Bahasa Inggris. Oh, modis zaman saiki. Iya, wis pokoke tak tukono kabeh lah. Ya aja cukup iku tok. Rin sobirin. Iya. Budal rono iku ya kan nek gak pantes nek awakmu izin. Mestine ya ngajak tonggo kiri luar. Ya minimal dengke ambek aku lah. Lah iki kan sing wis pasti. Sandang penganggone dengke lek kono kan ya ngisi-ngisi koncone sapa sobirin. Ya tukokno dhisik. Ya masa awak gawe koyo ngene rek ya gak pantes dipandang umum iku. Kan ukuranmu pira? Ukur aku paling sudah 3 iki. 3 levis apa kain celana biasa? Jin. Oh, ya jin demit setan rek. Seta, awakmu kok ribet tuku celana tuku apa? Lho, kancane sapa ditakoni? Ya kancane Sobirin. Iya pakaian luar-luar ngijini. Kancane sapa iku? Ngono lho. Dadi awakmu dengke ambek kita iki melok engko nek pas lamaran iku aku nukokno pakaian awakmu. Lah ya apa? Njaga jenengmu, njaga martabatmu, Rin. Adate wong saiki, wong nyinoman, ngerti nyinoman? Iya. Rewang. Iki mek nglamar tok kau sang rewangi wamu teko tok nyakseni. Wis ngene. Masa wong loro tok. Dina apa iku dina apa rencanamu? Minggu. Yo, Minggu malam Jumat ngono lho. Kok Minggu malam Jumat. Lek Minggu. Iya. Berarti kon mulai Jumat iku kudu nggawe pakaian apik. Jumat wis gawe. Terus Sabtu ganti maneh. Sabtu ganti. Karo penyesuaian rek. Minggu sing apik dhewe engko ngeterno. Lah, iku kok ganti-ganti ku maksude? Lho njaga kebiasaan jere. Lah sing nukono kabeh. Lah iya. Wis rek, aku tak budal dhewe ae gak usah awakmu. Kaya apa? Wong aku iki karo Surti lah kok ngeragati awakmu. Iku jenenge awakmu gak setia kawan iku Rin Sobirin. Mendukung prestismu. Aku gak setia kawan, aku setia kawin. Maksudku supaya menjaga namamu. Ojo sampai awakmu iki diomong karo tangga sebelah iku elek. Ya wis. Ngono lho. Wis, nek perkara pakaian gampang kok awakmu. Lah numpak apa saiki? Ya, iku. Lho. Apa? Yo, awak dhewe numpak enak ya apa makane aku iki rembukan. Lho, ya sing bonafit titik ngono rek. Ya apa? Yo numpak mobil. Numpak gredekan. Yo ojo rek, yo ceket gawe iku trek-trekan kulite jeruk. Yo apa tambah kon gak Mas? Mobil sing premium ae. Heeh. Engko tak jukukno kancaku nyopir biasa nyopir sedina kan 200. Iya. Engko kakno 350 ae gak apa-apa lah. Sing gak gawe bensin lho. Iya, listrik ya.
Iya. Biasanya kose atau jasane sopir kan 200. Heeh, iki kek 350. Saged gak apa-apa lah. Ya gak apa-apa, awakmu gak apa-apa, aku sing ngopo-apa. Kok tambah larang. Ini lho lek ditakoni, sopir biasa dibayar piro? 200, lah nek cek 350 lho. Lho, sapa sing ngomong? Yo. Sopir nincap. Aku gak foto umum rek. Aku foto sing penting aku iso nglamar ngono lho. Dodono nek kono. Iya. Apa calone Surti rek? Masih embang-embang ya tak tulisin kok. Ngono ya. Tanda panah. Nggih banner. Ah, banner. Niku teken nanggone pertigaan, perempatan, pasar-pasar kayak ono sebarono iki apisan ya. Tulisane gedhe. Heeh. Surti. Heeh. Ya. Calon bojone Sobirin. Engko kon tak edit, tak kon ngeditno. Di gantengno. Kan dibahas standar to. Iya, anu. Tak edit supaya gawe sing luwih ganteng terus borju banget. Pokoke cek disandino balik Surti gak kalah ngono lho. Oh iya. Ya bandene kayak sarukan ngono lho. Oh iya. Masuk Iya. Sarukan ketinggalan. Ya saiki nek pasangan sing saiki zaman saiki yo iki lah Siva Haju ambek iki Raju. Siva Haju mbek pasangane El Rumi. Ngene. Ikut ono ta awakmu? Bisa meneh aku takon. Iya. Serius? Iya. Kate rabe mbek Surti? Iya jelas. Senono. Wong awak iki kanca Kon wis tak 500-an lho rek. 500-an. Tambah 200. Tuh nang kemane tak 200. Lho, gengke 200, kita 200. Sepurane kanggo nyekseni lho ya. Sepurane ya sadurunge. Apa? Aku lek kancamu mulai biyen ta. Heeh. Aku ana apa-apa ya kudu cerita bloko suta apa anake. Iya. Iya ta? Iya. Katamu lek jenenge Surti sih. Iya. Sing iku to? Iya sing ayu iku lho putih langsing. Rambutnya dawa. Surti sito. Iku lho fotone iki lho. Delok ta nang HP ku lho. Lho. Oh iya bener. Sih. Ta. Omonganmu kok kayak gak ngenak ngono apa? Ngene Sap. Pakai sapa ya? Iya. Sabirin ya. Iya, Bener Sabirin. Sabirin. Heeh. Apa? Aku tak ngomong apa anake ya? Iya. Apa anane ya? Iya. Kon gak apa-apa? Kak. Kon bener-bener pengen rapi mbek Surti? Iya. Temen? Iya. Kon ngomong apa sih? Teko. Makanya ngomong. Iya timbangane kok gelo. Hah? Iya. Ngomong. Iya. Anu ngene Sap. Apa? Kon bener-bener ngate nglamar Surti. Iya. Aja dadi atimu saiki tak ngomong gak tega aku sakjane, Sob. Masih temen takoni kok apa sih? Sing sabar. Loh. Wingi Iya. Sabtu malam Minggu. Sabtu ini disebut kan malam Minggu. Iya. Nah, ya diomongno ta. Apa sih gak enak arek-arek lho. Wis omongno bloko suto ngono lho. Aku ketemu Surti, areke cilik dukur kuning. Iya. Heeh. Ya iki fotone iki lho. Iki Iya. pasti Kaya Betul. pedet ya. Wis maksudmu kon iku salah. Ngomong kok ini aku arek check in nang hotel. ambek sapa? Ora coba ngelantar. Maksudnya sik jelas ngomong jelas. Awakmu tetep Surti aku ngatus lho. ketemu Iya. Surti mbarek arek lanang ganteng gede tukur. Iya. Iku Nondi. Awakmu iku nang Hotel Delima. awakmu tumbak cucuan iku. Kate ngerusak rencanaku ya. Oh, tibake kanca gak tambah ndukung. Ngomong kok kaya ngono to? Wah, wis Wis sop bikin ngaco ae awakmu. Rusak rencanaku. Ojo lho. Gak ndukung, mbah. Lho. Ae aku. Rin Sabin toh kita ya apa sekali. Tambah masak nang kula ketemu nang mburi kan. Ngomong nak hotel ambek wong Sepahit apapun ini harus saya sampaikan kayak dan Nah, terus ya apa iku nek sampai sobirin kaya ngono? sampai gene digone Pak Purnomo ayo. Wes ayo.